Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabbihi ajmain. La haula wala quwata illa billah. Bagaimana kabar anak-anak? Ustaz harap kabar kalian sehat walafiat dan tentunya tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Baik, anak-anak, hari ini kita akan melanjutkan pembelajaran bahasa Jawa. Sebelumnya, buku dan alat tulis disiapkan, Gi. Baik, anak-anak, kita awali dengan doa belajar ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni rahma. Amin. Baik, anak-anak, ini kita masih melanjutkan uraian siji ya, itu tentang teknologi ya. Informasi ya untuk bukunya masih dalam percetakan ya. Nanti insya Allah pertengahan Agustus sudah bisa dipakai ya, sudah bisa diterima anak Ananda ya, Anandaku sekalian ya. Baik, kita awali dari dasar tauhid ya. Masih dari surat Ar-Rahman ya, ayat 19 yang artinya dia membiarkan dua laut mengalir yang kemudian keduanya bertemu. Nah, itu ya dasar tauhidnya. Baik, sekarang kita lanjut ke pertemuan turu atau pertemuan kedua. Nah, ayo moco. Nah, yang gini kita duwe atau ada ini sebuah teks bacaan ya. Judulnya Budaya Bangsa Melu Perkembangan Teknologi. Nah, ini ya. Ustadz baca ke anak-anak menyimak ya. Saben bangsa duwe kebudayaan dhewe-dhewe. Saka kebudayaan iku bisa dimangerteni jiwa lan watak wantune bangsa iku. Mulane budaya bangsa kudu bisa dilestekake. Pamriye anak lan putune dhewe bisa mangerteni mungguh adat lan budaya kang dadi cirine bangsa Indonesia. Akeh-akehe bangsa dhewe padha seneng lan niru perilaku lan tumindak bangsa njaban rangkah. Kayata gawe tato ing raga, priyayi kakung nindhik talingan lan sak panunggalane. Wong kang seneng tiru-tiru watak lan jiwane liyan bakal ketok utake. Umpamane banjur tukul kumlanda kum Inggris kebarat-baratan lan sak panunggalane. Tumindak kaya mangkono iku gambarake ringkih rasa handarbeni tumrap rasa nasionalisme berbangsa lan bernegara. Kahanan kang mangkono kene ditembungake tiru ana ora sempurna. Duweke dhewe tansaya ora bisa. Bangsa Indonesia kondhang kaluhurane ing saindinge bawana. Kapinterane uga ora kalah karo bangsa manca. Duwe mbanggu lan jiwa kang luhur serta seneng tetulung. Budaya Indonesia kawonten ing jaban rangkah kacetha watak kang agamis, sumadulur, semanak lan seneng tetulung. Rasa handarbeni budaya mau saiki wiwit tipis. Amarga para kawula mudane wis padha isin sinau budayane dhewe.
Mula kahanan iki dadi keprihatinan para pemimpin bangsa. Muga-muga bangsa Indonesia inugah banjur padha eling marang jati dirine bangsa lan njaga amrih budaya bangsa Indonesia ora ilang katindus rodaning jaman. Salah sijine conto ing Yogyakarta, para bocah-bocah nom-noman wis ora seneng padha migunakake basa Jawa kanthi becik lan bener. Malah saiki kahanan bocah-bocah tansah mrihatinake. Migunakake basa Jawa kanthi bener wis ora bisa. Nganggo basa Inggris ya ora bisa. Nganggo basa Inggris ya ora biasa. Mula saka iku ayo wiwit digiyatake saka keluarga padha ngulinake menawa anak matur marang bapak utawa ibune dikulinake kanthi basa Jawa kang bener lan becik. Migunakake perkembangan teknologi kanthi SMS marang bapak ibu utawa priyayi kang luwih sepuh prayoga menawa kanthi migunakake basa Jawa. Kanthi mangkono bocah-bocah nom padha sinau migunakake basa kanthi becik. Kapetik saka buku ajar basa Jawa kelas 4. Nah, itu tadi ya wacana atau bacaan tentang budaya bangsa melu perkembangan teknologi ya. Yang intinya itu sekarang itu bangsa kita sudah tidak memperhatikan ya tentang budaya kita, malah menggunakan budaya dari luar ya. Jangan sampai ya budaya kita nanti tenggelam dengan budaya lain ya. Budaya kita harus kita lestarikan ya. Jangan sampai punah. Nah, baik sekarang anak sekarang mau coba ya. Ayo nyoba. Wang Sulono pitakon iki ya. Wang Sulono pitakon ing ngisor iki. Nah, ini ya, ada 1, 2, 3, 4, 5. Nah, ini ya. Kalian jawab ya nanti ya, bisa pertanyaan. Jawab pitakon ya. Nanti jawabannya insya Allah ada di teks bacaan yang sudah kita bahas tadi ya. Nah, laporannya seperti biasa ya. Laporan tugas, nama lengkap, kelas, dan tanda centang ya. Teliti ya, jawabnya ya. Nih, untuk mengingatkan lagi ya, ini ya. Untuk kelas 4A dan B dikirim ke WA-nya Ustadz Wisnu ya. Kirim ke saya ya. Untuk kelas 4C dan D ke wali kelas masing-masing ya. Jangan lupa ya. Untuk kelas 4C dan D ke kelas wali kelas masing-masing. Baik, itu ya yang bisa Ustadz sampaikan hari ini. Insya Allah kita ketemu minggu depan ya. Kita tutup dengan doa hamdalah dan doa penutup majelis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Baik, setelah akhiri ada kurang dan lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.